Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kuna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten iki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Apa pedahe wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin, nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahya. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Nggih niki nuwun karo aku. Negara angin. Heeh, negara angin. Tapi duka niku kula dhewe nggih mboten mesti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya, nggih. Saping Gunung Mbak Elisa. Warga Kedung Banteng, nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntadi menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi ya. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Mulai songko klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mboko setunggal dipinakani ngoten nggih. Nggih. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Kula lek ken bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wah, kula niku gaene kali bawa Amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku rong apik karo ngomongni wong liya ora wani. Wah, iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang bulanipun. Nggih.
Dandang kula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa Piji. Nggih, Pak Soni. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mreng para sasema Hop, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnawati. Haja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. rukun Islam niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Yo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Sahadate kang angka Mas Cahyo. Dalem. Menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Wih nggih, sembah nuwun Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis engkas, Mbak. kang angka loro salat Mbak Dian. dene kang telu Sak garis melih. Ramadan nindake poso Bir kita, yo. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki, terakhir Winong Nawangse. Ngedung iso pas ini wangel lho. Ayo. Nggih. Jenengake wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedung ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukun Islam sampurna. Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Sumargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Monggo, seneng berdua. Mbak Tri Hastuti yang ketiga. Yuk.
Terima kasih Mbak Tutik, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika Gianu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kyai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Mbah Kyai Ihsan, Mbah Kyai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa. Lan sedaya kemawon para pengasuhipun nggih ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita yo nggih Mbak Elisa Mbak Birgita Gubuk Asmara nggih Gubuk Asmara nggih nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas Podang Kuning Gubuk Asmara pepeling ki aja ngantek lali nggih to Pak nggih mboten namung tenggene wayangan reokan yo kuwi gajah-gajahan nggih niku mosok nggih Ponorogo ki budayane niku yen gending aja ngantek nglalekne Gubuk Asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejime rutin. Ayo. Iki wis ngejim. Mangga Mas, tukung-tukung. Yo. Monggo.